Salintri. Saiki wis kelas 3 SMA. Jebul gak anu tok, si HP tok sing delay lha iki delay saiki. Wong wis rampung wis joget ae ya delay. Biyen cilik amene. Ya ampun, ada Om Kuntet. Om Kuntet. Nduk. Nggih. Pripun kabare? Alhamdulillah aku baik. Iya. Saiki pun kelas pinten? Aku sekarang kelas 1 SMP. Aduh. Iya, gimana kabarnya Om? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah baik-baik saja dong, cipikan-cipiki dong Om. Iya. Anjane cah cilik, Rat. Cah cilik ra ngerti. Ya. Oh, Om Kuntet, tadi kesini jam berapa tadi? Oh, tadi kesini saya itu perjalanan dari Blitar itu jam 8. Oh, jam 8. Karena ada kemacetan saya terlambat. Oh, begitu di situ tadi ya macetnya Iya, di apa itu di Ume. lampu abang hijau Ya, itu ya. lampu Bangjo itu. Iya, lampu Bangjo. Ya, gimana Gimana jadi tadi udah makan ya? Alhamdulillah. Udah makan. Sudah siap-siapkan oleh panitia. Oh iya, Udah tadi di sini. ada nasi kotak. Ini kan sudah makan. Aku sudah makan. Waduh, sekarang semakin besar, semakin Iya, pintar, semakin makasih. cerdas. Kan ada tak percaya juga. Iya. Gimana tadi udah itu kan tadi naik mobil kan? Mobil macet, Nduk. Oh, naik mobil Makanya macet perjalanan saya tadi. terlambat. Iya. Tak cowokot lho tanganmu kok Susi. Lah kok aku mau diliwati tok. Ada di terminal aku. Ya ampun, ada caprocel. Ya ampun, ada caprocel. Aku gemes deh. Gemes. Gemes loh. Wajahnya gemes. Apa? Rene. Bocah iki gendeng Susi. Gendeng piye? Harus dibawa ke lawang ini anak ini. Itu namanya kangen karo awakmu pirang-pirang ini wulan, pirang-pirang ini tahun, 2 tahun toh? Iya. Ora cedhok awakmu iki saking kangene. Saking gemes. Wis berdiri. Aku ngefans banget loh. Aku ngefans loh Mbak iki namanya. Iya namanya Cok Percil itu ya. Iya. Apa? Ngomong tak dianting kempos we. Apa? Kok iso Salah ya? Kleru. Salah, Nduk. Adik Niken. Iya, Oh, ndak pantes no. Lek iya mbek mas-mase kae Kalau enggak itu sama Iyang. Perbedaannya gitu, apa, Nduk? Kalau Mas Percet dipanggil yaitu AA. Karena selisihnya beda. Perbedaannya? Iya. Jauh kan? Kalau murid SMA 1 Nganjuk gandeng-gandeng. Ganteng-ganteng. Nah, Mas Percil. Mas Percil ya ngono kae lah. Anak yo ngene iki Iya, lho, ya Bos. masa ya kate dijelasne lah. Ora usah dijelasne, aku karo Kuntet anjane keluarga toilet. Dadi kok ngono ki lho. Aku ketemu di YouTube, di TV itu orangnya ganteng sekali. Ketemu aslinya ya ora. Pesek irunge. iyalah pasti mutah lah kamu. Kuwi ngomong ora rene lho. Iki lho maksudnya. Ini lho tak omong. Anak sampean kan ganteng. Sampean kan ganteng. Iki lek karo adik ini saya anggap niku adik kula piyambak, anak kula piyambak sebab mulai kecil
sampai sekarang sudah menjadi agak besar itu iki SMP sakmene lah SMA-ne ora nguntal sembarangan. Nggih. Cilane awakmu sing ngomong. Iya, aku kayak didusi ya ya toh. Yen Didusi. Iya didusi. Dicawiki lek aku ee. tondone apa tondone? Enggak terus Ora nek pempese tondone. ngono kuwi disimpen nek jero Simpen. lemari ngono kuwi. Lah kae sing tak Padahal bekas ee lho kuwi. Lah Saking sayange mbek aku. Kene aku jarine roti. iya. Iki kan ning gene SMA Negeri 1 SMA Negeri 1 Nganjuk. Nganjuk. Nggih. Kamu memberi ucapan apa Nduk Nika? Oh iya, harapanku untuk Iya. SMA Negeri Nganjuk 1. Semoga siswa-siswinya semakin pintar. Amin. Semoga lulus semua. Amin. Tercapai apa yang diinginkan. Siap. Semoga menjadi orang yang sukses-sukses. Amin. semua. Amin. Amin. Gendut nikan Nggih. nak nembang mesti apik. Ayo, dipamerne suarane. Saya minta mohon maaf, Ya, ya. Mas Akbar. Oke, Tak oke. jenengan niku permintaan yang pertama niku gamelan apa musik manut jenengan? Yo, saya kembalikan ke Dik Nika ya, Sar. Iya. Gamelan apa Eh, musik? sama denganane tahu duet karo nikan ya? Iya, ning gitu. Tahu toh? Ya, Apa lagune? apa kae? Cakra kembang. Dewa Cokro Tresno. Kembang karo Tresno. Dewa Tresno. Lah sing duet iki to. Laras Moro. Iki lho sing dadi bakul cilok sama teman. Hei! Silap. Beda, Bang. Sing gak bisa awas aku. Ayo, Duk. Ngene, Nggih. Duk. Pripun? Didelok, dicoba nembangnya yang kekinian aja. Oke, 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 Biar oke, anak-anak yang di belakang juga Contoh. Siap, betul. Nggih. Contohnya Sri Uning. Dulu. Oh. Nih yo. Aduh, maksudnya yang modern yang sekarang yang Lagu sing viral saiki lho bocah milenial roh ku lho. di TikTok Perahu juga apa? layar. Apa? Apa lagune? Oh Yo. itu ya. Apa, Ya Mas Tiga? metodasi. Ya. Ya Bukan nadanya Mas. Top-topan Nadanya, itu kan ada toh. Oh top-top. Ya, Sop-sopan. top-topan, mendung. Oh iya. Top-topan dulu aja, bentar. Nggih, nggih, nggih. Nadane. Nadane ndek nganu Mas. Wih, terus nek Kula pun angkat tangan. Diomongi aja nyuwara. Hati kula acur-acuran. Kene iki pakai suara internasional. Ayumu tenanan ora editan sing marai aku kedanan pancen salahku dhewe ra ono sing ngongkon abot sanggane aduh aku angel move on iki lho bocah nanti saya nembang sama itu sama ada permintaan tadi ya Oke, Oh siap. iya Bu iya. iya. siapa tadi Iya, iya. naik panggung mari ngene Oh, gitu. ini biar Siap. demikian dulu top-topan ya Dek, ya Top-topan, Dok. Oke. yuk top-topan masih bersama Niken Salindri 3, 2, 1 Bersama Asta Brata. Oli Suka. suka-suka
pamit ati kula pun rasa sakit. Ayo terus. Don. Top-topan zaman sing gampang rusak hatiku. Luar biasa. Emang yang bagus itu rapnya deh. Oh. Dari rapnya itu luar biasa. Si. Kula pun Sik. angkat tangan. Sik, iki sapa iki? Iki wong apa setan? Kula tak pilih pamit. Ana sinden raine kaya demit. Ngapunten Mas Akbar. Ya. Niki perjanjiane tirose namung Cak Percil kalih kula Kalih Mas Kudet. Lah niki sinten nggih Mas? Duka. Niki garangan saking sinten Mas? Ketoke kantin Nyuwun iki. sewu niki ingon-ingone sinten nggih? Ketoke kok anu. Sinten? Kene ketoke kok ketoke ngati iki ketok. Rene Pak, Rene mriki. Kula pun Iki ketoke kok Masya Allah ya Allah. iki wong apa setan? Wilujeng siang, macange Mbak Limbu. Aduh, jadi suarane wedok lho suarane. Kaya demit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam dari Binjai. Ya nyapo. Kowe iki sinden kok malah ape nyuwani lho. Aja ngobinjai. Tanduran gedang tek. Ngene wis karo omeh. Aja cecek-cecek Rapono. Wis ngomong. Nyuwun sewu. Perkenalan. Ji, kula niki termasuk alumni SMU Negeri 1 Juk, Mas. Siap SMA Negeri 1 Nganjuk. Siap. Alumni kula tasih pantaranipun Mas Akbar menika. Sik to. Lah kok aku ora tau roh nek pantaranku. Anu kelasé benten, Mas. Eh. Jenengan kelasé teng Mlebet, kula teng Jawi, Mas. Loh. Lah sekolahane Jawa. Kula terbuka kok, Mas. Loh, lah apa kuwi? Apa? Ya mboten wonten apa-apane nggih, anu terbuka kok. Oh, gitu. Sami tapi mboten nami kok, Mas. Oh iya. Kula sekolah teng mriki namung setunggal wulan. Lho kok mau saulan? Terus di DO, Mas. Lah ngapa? Halah perkarane namung sepele lho. Apa? Kan apa? Gara-gara laler aku ditokne, Mas. Laler Wis laler iso metu lho DO lho. Laler iki menclok ning bathuke gurune, terus tak bacok. lalere ilang, gurune. Budar. Oh iya. Menurut Kowe wong stres iki. Tapi kula niki permintaan dari Pak niku kepala sekolah. Pak Siap, Asop. Bapak Muhammad Asop niku kan kalau winginane kan kepanggih, Mas. Kula dipun bel kalian Pak Asop. Ditelepon. Boten. Dibel Kepanggih teng perapatan kula dibel din ngoten. Oh, wong ngemis to, kowe iki ngemis to. Ya ngomong di bel mobil. Lah kowe telpone ra duwe kok ditelepon. Non sewu paring asma sinten tak kenal maka tak kampleng. Ya. Tak sayang kok Namane. Injih dipun tepangaken Ya. nami kula Litiana Yamet Kudasi. Oh iya. Apik. Mbak Liti Yamet Kudasi. Ji. Mriki badhe ngaturne napa? Kula badhe madosi jane mriki itu madosi sederek kula. Sinten? Sinten niku? Goleki dulure sampean. Nggih, Sinten? Sekolah ning kene. dados guru. Oh dadi guru. Sinten. Bu Fitria niku tasik kalih kula kan tasik niku to. Oh, Sederek. Maksudnya Kula kalian Bu Fitria niku tasik dulur Sinara Wedi, Mas. wedi ora wedi. Lah iki maksud iki dhisik tau golek wedi bareng. Oh, Bu Fitria nggih. Bu Fitria Masa sik dulur. tasik sederek. Terus masa lek wis ketemu apa ngomong apa? Yo enggak nyapo-nyapo, Mas. Yo kuwi kan termasuk guru favorite murid-murid kene to, Mas. Oh, Bu Fitria ya. Heeh. Coba nanti biar ke atas panggung saya ingin Nanti. tahu. Ya. berarti masih saudara sama kamu Bu ya? Fitria. Mana ya? Masih saudara belum tahu Bu Fitria? Belum. Google, Mas. Bu Fitria iki lho. Lho. Endi? Lho kok mbok urut. Sing ndi? Kae lho Bu Fitria. Sing ndi? Kae lho. Sing ndi kok? Lho.
Sik to ngenakmu kok iso rene gitu. Golek sinyal. Kok sinyal kok. Nembang apa Mbak Yu sampean sebelum Bu Fitria Ya. sama nembang dulu. SMU Negeri 1 SMA, Nganjuk. SMA. SMA Negeri 1 Nganjuk. Ya. Kemarin juara 1 paduan suara internasional Siap. diikuti 12 negara. Sing latih sapa? Awakmu. Sing latih kuwi sapa? Sampeyan Lho, aku ki takon. takon menteleng. Takon ora menteleng kok rumah saya koyo ngomongi ae. Tapi luar biasa sekali. Ya sampean pamerkan suara sampean yang gini. Ji. Pamerkan. Ansal nggih. Oh boleh. Oleh. Boleh. Jenengan nyuwun napa lagu napa? Wes bebas merdeka bae. Bebas mawon. Takon ae ndang nyanyi. Aku lah elek lah yo ngisin-ngisini reputasiku sebagai Alah, murid teladan. Reputasi opo? Pak Sopo? Pak sopo? Pak Abos. Pak Asop. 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 Malang kok piye mbok wolak-walik? Pak Abos. Pasti bose SMA siji ki yo Pak Asop. Asop. Pak Abos kuwi. Mbok wolak-walik kok Malang rumah saya kowe. Eja pamerno apa? Nyuwun anu Mas. Gamelan mau nggih. Oh, gamelan oke musik Kapakne. oke. Kowe njaluk gamelan arep mbok kapakne. Arep tak dol. Nembang. Malah Pasti nembang iso ngono ya takon. Ah ya. Nyuwun pelok. Wah, selindro. Wah, iki yang namanya Nyuwun apa? Nyuwun apa? Pelok selindro. Pelok selindro. Apa ora oleh? Yo ra entuk ya dhewe-dhewe kok nggone kok. Pelok apa selindro? Selindro, Mang. Nah, selindro ya. Ya jan nembang iso apik ora suarane. Selindro ini sing pripun to anu? Yo ngene iki tintingane. susah tak dihanting kempos ya kemalan karo saya. Ayo. Iya, Mas. Kuwi dari selindro itu. Selindro. Nah. Iya apike suarane. Urung, apike. Dok, urung. Kuwi lek geblak akeh apik, urung. Mas, ya kuwi Bapak Asop kang minangka dadi nyepeng pemerintahan utawa nyepeng punggawaning ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk kene. Oh ngono, minangka dadi kepala sekolah. Iya, luar biasa. Mau ya wis ketemu, mau ya wis kepanggih lawan panjenengane Bapak Asop. Ngaturke panuwun. Wah, matur nuwun, Pak. Iya, luar biasa. Aku ki rene ki aku wis suwi ra rene. Terus tahun muncul. Heeh. Wah, aku manglen jan pangling tenan pembangunane luar biasa. Ning ngarep wis ana apa kuwi? Gapura ketok ya. Apa jenenge apa? Gapura apa ngono kuwi jenenge? Gapura. Heeh. Ya luar biasa. Oh, kabeh direnovasi, kabeh dibangun supaya luwih apik, supaya luwih nyaman anggone melakukan ya kuwi aktivitas kang ana ing jero sekolahan kene. Iya luar biasa. Ya kuwi selanjutnya Nduk, piye? Iki sing rawuh ya ta? Iki senadyan terbatas ning ana perwakilan undangan sing kepareng rawuh diundang rawuh ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh ngono. Pak dan Rem ya uga akeh banget kang minangka dadi alumni SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh ngono. Kang saiki wis lenggah, wah saiki wis sukses kabeh. Iki membuktikan bahwa SMA Negeri 1 Nganjuk tidak bisa dipandang sebelah mata. Dari dulu sampai sekarang tetap menjadi sekolah favorit, terbukti alumni-alumninya dapat menjunjung nama baik, terbukti banyak orang-orang sukses, contoh pada siang hari ini. Wah ya, kabeh alumni SMA Negeri 1 Nganjuk sing kepareng rawuh, hebat luar biasa, jempol 2 untuk SMA Negeri 1 Nganjuk. Wah iya, wah hebat luar biasa. Awan iki tetep acara rutinan wayangan. Oh wayangan. Walaupun keadaan Covid ning iki tetap memakai prokes. Prokes ya kuwi protokol kesehatan. Oh ngono Mak. Ya. Iki minangka wayangan mlebu sekolah ki aku mbiyen sering banget cilikanku. Oh no. Yen gegandengan karo Dispar Prabot ning saiki ya wis dhewe wae, Nduk. Ya, saiki dhewe wayang masuk sekolahan dhewe. Ya, ya kuwi ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh, ngono. Ke-41. Iki acara rutinan. Ya toh. Iki
termasuk di dalamnya ada pendidikan budi pekerti. Pendidikan budi pekerti. Mergo bocah saiki iki menurutku di sisi lain kemajuan zaman globalisasi, di zaman modern apa-apa serba canggih, iki sing kudu difilter tumrap para siswa-siswa adik-adikku iki terutama adalah pendidikan budi pekerti. Oh ngono. Ora mung pinter namik ning uga dadi bocah sing ngerti, iso empan papan tata krama ya to, angon wayah. Mergo awake dhewe iki wong timur. Oh, dhewe iki wong ketimuran. Maka di kemajuan zaman aja mung ngandalke kepintaran saja, ning pendidikan budi pekerti yang paling utama. Oh, ngono mah. Ya luar biasa. Wah, jan seneng banget aku nek sowan ning SMA 1 ki jan seneng banget, atiku seneng. Lah iya. Iki dhewe iki wis marambah makaping. Wis bola bali wayangan ning kene. Aku rung sekolah semasa, aku wis biyen wis tau ndalang ning kene. Malahan. Oh, dadi wis marambah makaping, wis bolak-balik. Janjiku ning SMA 1, Nduk. Ki janjiku. Saksikan dan dengarkan. Oh ya. Wayangan setahun sekali. Ya. SMA Negeri 1 sok nek nanggap aku bakal tak gratisi, tapi nek wis nanggap ping 100. Sik to, kamangka wis tahun pisan umurmu ora ya wis. Ora amin aku guyon, Nduk, guyon. Oh, gratis kancaku akeh. Lah iya. Wah, iki saking ngebotiku, aku saking tresnaku, saking banggaku karo SMA Negeri 1 Nganjuk. Iki sakjane ujian akhir semesterku ning kampusku Institut Seni Indonesia Surakarta iki durung rampung jane. Durung rampung. Iki tanggal 13 karo sesuk tanggal 14. Ana mata kuliah praktek gaya pokok, pakliran gaya pokok. Kuwi mata kuliah. Ujiane dina iki karo sesuk. Jane jadwalmu maju ujian. Jadwalku maju ujian dina iki jane. Ning saking tresnaku karo SMA Negeri 1 Nganjuk, dosen tak telepon, "Pak, kula benjing mawon, kula mayang teng SMA kula." "Oh ya, ya wis mayang sesuk ujian." Lah. Ngono ki sing jenenge mahasiswa karo dosen iki saling mengerti, Nduk. Lah iya, saking tresnaku wae, mosok rezeki ditolak. Lah iya, luar biasa, luar biasa. Wah, iki matur nuwun. Dhewe mendoakan, sing baku mendoakan ana ing acara ambal warsa HUT SMA Negeri 1 Nganjuk kene. Muga-muga ditambah umur ya kuwi umur ke-41 untuk kedepannya dapat lebih selangkah lebih maju sesuai dengan motonya yaitu bersatu, bermutu dan tetap piye-piye lali aku. Bersatu, bermutu nomor 1 ya. Bersatu bermutu nomor 1. Maklum Bu, tahun wingi mboten wayangan begitu. Dadi lali kabeh. Bersatu bermutu nomor 1. Wah, luar biasa. Aku rene iki mengi Nduk, pangling. Pangling apa? Wah, guru-guru anyar iki ya akeh. Guru-guru anyar ning SMA 1. Akeh banget. Dan guru-guru sing lain sing wis mucal wit aku ning semasa aku ya mau ketemu kepanggih wajahe ana sing wah lebih awet muda, ana sing luwih bahagia. Tapi aku gumunku siji, sing panggah ki kok Pak Maryono ya. Ki ada apa ngono lho. Kok liyane ki luwih awet muda, luwih ki luwih bahagia ki kok Pak Maryono panggah jabrut wae iki ngopo to ki jane. Ya seksi sibuk, kok seksi sibuk maklum, Nduk. Ha iya. Sing ngubiak-ngubiak ya kuwi, matur nuwun, matur nuwun. Jadi ana ing SMA 1 wis aku bangga banget, Nduk. Muga-muga adik-adikku kabeh kang isih sekolah ana SMA Negeri 1 Nganjuk untuk ke depan dapat yaitu meraih cita-citanya yang diimpikan. Oh, amin, amin, amin ya robbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil.
nikmal maula wa nikmal nasir. Allah Allah wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tulung marang aku, ora ana daya rinangkul kejaba saking Allah kang Maha. Mas Heru, Dulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu, mong 5 waktu minggu mungkar lan nafsu. Sadulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu, mong 5 sekali lagi. kanggo mrasa sembahanku rintan lan dalu mong 5 waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Sadulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu mong 5 waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Iki karo nunggu sing kepareng penghibur bintang tamune awan iki. Karo nunggu. Iki terbukti aku mau kondo yen prestasi SMA Negeri 1 Nganjuk tidak bisa dipandang sebelah mata. Iki ana catatan ya kuwi prestasi-prestasi yang ditorehkan oleh para siswa-siswa SMA Negeri 1 Nganjuk diwaca. Ya kuwi sepisan medali emas Festival Paduan Suara yang diikuti Festival Paduan Suara 12 negara yaitu Thailand, Sri Lanka, Korea Selatan, Singapura, Polandia, Malaysia, Filipina, Italia, Kanada, Indonesia, Spanyol dan Bulgaria. Wah iya, paduan suara internasional. Wah iya,
Angka loro. Angka loro iki ana juara 1 desain jembatan ana ing ITS. Terus juara 2 debat bahasa Inggris sekabupaten Nganjuk. Debat bahasa Inggris. Terus meneh juara 2 debat bahasa Indonesia. Bahasa Inggris ono, bahasa Indonesiane ya ono. Juara 1 prakarya dan kewirausahaan produk mie ayam ubi atau miyabi. Lho. Iki ketoke lombane ning Jepang, Nduk. Lah iya. Terus seterusnya ya kuwi juara 2 solo vokal tingkat provinsi. Wah. Lanjut ya kuwi juara Pegasus SMA Awards 2021. Wah, iki Pegasus iki wit biyen berprestasi. Ngono. Terus meneh juara 1 tari tradisional tingkat nasional di Universitas Indonesia. Tarine hebat, luar biasa. Ya. Iki ana meneh ya kuwi Jember Fashion Carnival tingkat nasional. Ngono. Iki uga juara. Luar biasa. Oh, iki prestasine sangat luar biasa. Ya, mula patut kanggo alumni SMA Negeri 1 Nganjuk ki akeh sing dadi wong sukses, akeh sing dadi wong berhasil ki tidak memungkiri ya, Yung. Sing kepareng rawuh ya kuwi Pak Danrem, saka Madiun, uga Kepala Cabang Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Timur wilayah Kabupaten Nganjuk uga rawuh. Ngono. Uga Kepala Dinas Pariwisata Kabupaten Nganjuk. Iya. Jajaran Forkompimda Kabupaten Nganjuk, Kepala Kodim 0810 Nganjuk. Dan sponsor utama PT Exindo 57 Jatim Bapak Haji Panito. Tepuk tangan untuk Bapak Haji Panito, luar biasa. Ya. Nah, Bapak Haji Panito iki yo alumni kene. Piye to masamu? Alumni kene iki bersatu, bermutu dan nomor 1. Ya toh? Kuwi makane Bapak Panito ki menjadi orang nomor 1 wis sepantase, Nduk. Ngono ya, Pak. Kandhani kok. Lah iya, wis aja tekan dindi, luar biasa. Sing padha rawuh. Luar biasa kok, Nduk. Ayo iki diselani lagu-lagu dhisik. Uga iki ngaturake apa ki karben ora lali. Ya, iki salam saka komunitas penggemar awake dhewe sing setia memantau channel awake dhewe Astabrata Media. Ya kuwi sing saka luar negeri ya. Hong Kong, Taiwan ki uga memantau ing pagi hari ini. Live streaming awan iki. Astabrata Media karo cerdas berprestasi. Astabrata Media harus cerdas berprestasi. Jadi wayangan awan iki sing ora kepareng rawuh iso nonton lewat HP-ne. Ngono. Saiki ki apa-apa serba ngono kuwi. Awake dhewe kudu mengikuti perkembangan zaman, Nduk. Iya. Luar biasa. Ya iki nggo nyelani dhisik, kanggo nunggu bintang tamu, diselani gending sak lagu. Ya. Iki ana pamintane ya kuwi setya tuhu. Ora usah nganggo bawa, langsung bae. Iki permintaan saka komunitas penggemar kang saka luar negeri sing memantau pemantau setia channel Astabrata Media. Ya, iki panyuwune sing nembang Dik Sinta dhisik. Ngono, setya tuhu. Oke. Tanpa bawa langsung bae. Oke, siap. Maka Dik Sinta buka celuk mawon. Setya tuhu dados. Aku kang
entuk berkah ing widi andi ngomong tansah limpah Sekali lagi Dik ya nggih.